أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووفقني عملا صالحا يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان عطفة يا جيرة العالم يا أهيل الجود والكرم يا أهيل الجود والكرم ngawiti ingsun nglarasi iran kelawan muji kang paring rahmat lan kenikmatan rina wengine tanpa pitungan rina wengine tanpa pitungan duh bala kanca priya wanita aja mung ngaji kur pinter dongeng nulis lan maca tembe mburine bakal sangsara tembe mburine bakal sangsara akeh kang apal Quran hadis seneng ngafirke kafire dewe dak digatekke yen isih kotor ati akale yen isih kotor ati akale gampang kabujuk nafsu angkara ing pepaese kebiarin dunya iri lan meri sukiye tangga mula atine peteng lan nista mula atine peteng lan nista ayo sedulur jong lalekake wajibe ngaji sak pranatane nur piandalake iman tauhite bagus sesangu mulya matine bagus sesangu mulya matine kang
aran soleh bagus atine krana mapan mune laku torekot lan ma'rifate uga hakekot manjing rasane uga hakekot manjing rasane Al-Qur'an Qadim Wahyu minul ya tanpa tinulis iku wajangan guru was kita tentang jepake ing jero dodo tentang sana ke makam Sunan Muria di Muria Kudus. Nah, sama Pak Budi rombongan di belakang antri. Mantap total. Semoga diberkahi. Ya Rasulullah, salamun alaik ya Rafi'asha ni wadaraji atfatayaji ratal alami ya uhailal judi wal karam.